Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Ki Pak Su arep melok kowak guys ning gone anak lanang. Ndek sore di telepon. Melok kowak ora Pak Su, tapi Pak Su dhewe disih wonge ora melok soalnya kowak ya guys. Nek wis apa nek wis nelajar kelek pitik nggo paling disih melok. Mbah sesuk mbah sapan nek wis entuk kowakan. Nggih, Dek, rene, Dek. Rene. Nang rene. Gak sedeng. Engko pacolom piye polahe ya? Pacole piye polahe? Mbok kek ning pundak ngono nek dhewean iso ya? Wong edake kok. Lah baterai engko lek pri gak mampir kene. Lah mampir ke sini. Nah iya. Ala golek apa neh? Mong tak masakno ngono, guys. Sambel tempe, sambel tomat, terus oseng, jantung pisang. Terus tak gawani kerupuk, tak gawani gedang. Wis mbah pokoke. Wong sitok bontote sakmono kae, sego jagung, sego beras. Lengkap. Apa, Nduk? Piye? Piye? Lah iya. Piye kon ngecekno jajane lho paling? Iya. Nggih. Lah kae Pak Des pe mangkat iki ngene. Gak HP-ne digawa Pak Dik. Kon ngecekno. Tak kon mengarep. Rene lho Nduk, ora ngereken kon ngocekno piye paling. Aku saiki gembeng kok, Guys. Dik Isa gembeng, Guys, ngono. Marah-marah terus pegane. Pegane marah-marah terus. Lho. Nduk. Glundong. Lho. Dikandani. Aku kira rasane sirahku som. Lah setengah loro anggek mapan, Bu. Terus adan iki mang jam 4 rong enek lho. Nah, terus pirang jam, 1,5 jam. Lah piye kewajibane ya mbontono. Untung ki nganu mbok pur aku. Teko langsung ngucupno sego. Pokoke ape mapan Bu ki nyapu, ngucupno sego, terus ngresiki meja kae. Aku ki lali nek sik duwe jangan tonjokan. Tak tutupi ngono ae digeser-geser tikus walah dienggo ibal-ibal kutah kabeh. Aku ngrowesiki ngepel kalau mejaku tak pel nganggo banyu nganggo gombal. Ngono rek kontang turu. Emosiku tukul. Mulane kae lho. Tutup sego ki tak umbah kae tak ngisor. Jangan tok kelat kabeh. Wong karek kuah mbek tahune, iwake pangan dinda. Teko omah ki aku wis astagfirullahaladzim aku ngono. Ngene nek yo gak ndungu Mas, tak ngono. Aku yo ndungu kletak-kletak iki Mas aku yo wong biasane yo wis mbok primpeni ngono. Biasane gek enek aku panganan pating gledak wajan ndangak-ndangak ngono gek enek guys nek ape turu tak mending apa kuwi wajan tak kok nang ngono mesisan. Dadine kan gak di nganu tikus soalnya virus tikus iki saiki walah mengerikan. Makanya aku nek ndokok panganan nek gak tak kene meja kaca ya karuan ning jero kulkas dadi aman. Lah ndek sore iki buru-buru yo guys, duwe turan sisa sayur ki yo wis mambu lah mungkin yo basi gak kena dipam. Tapi terus dibal-ibal ku lho aku gregeten nggo kondangan ning jero nang ceteh kabeh. Anu ape njupuk pacul ning sawah Mbung Anyar. Pacule dalem. Ndi Pak De. Cek ngono guys, mau ngampiri pacul ning sawah. Piye? Ikut mama apa ikut ibu? Nek ikut mama ya ning kono ae, Dik.
kok iso. Awas, sendoke keri mboten, sendok. Ki engko kakak dikasih 1. Suntuk-suntuk kowe kok. Tinggal 1, kakak 1 ya kakak Dinda. Kakak pianan, nek Dinda tak mbutoi ngono kuwi. Alah. Iki ngemut sendok rek kuali iki piye ya? Mama apa isah-isah wis nang ning ndi kono jane penak nduk kene ning bayang kene. Mari ora nek Pakde iku lho. Ngampiri pacul ning sawah ya, Mas. Lah yo. Hati-hati. Nek maten nek ngantek yahene meneh lek priye? Biasane isuk pretik menes teko kene. Mosok Mas? Lah nek sengengene iki lho wis dhuwur ngono ketoke. Alah. Lah ndek bengi lek pri kan meh jam 12 kan nggih mulih rek jagong lek wonge. Heeh. Yo jam 12 kurang seprapat paling ndek mulih. Entuk panen tebu wis bar, Mbah? Lah urung, lah Pak Jan nek preye gak melok Pak Jan. Oh alah. Gak melok rono. Lah Pak Edian barang tau melok rono ya? Mas aku. Lho gak tau. Mas aku melok rono. Lah ya, lha iki malah neh no. Kono. Lah ya. Koyone. Wis do tugas dhewe-dhewe. Bismillah, mergae sak gathuk-gathuke ya, guys. Kayak Pak Sudin jagakno ning apa blantik sapi ya kadang sepi. Ya mergae iki ndi sing entuk kemasukan. Jam yahmene untuk rezeki guys, alhamdulillah jam 7:30 pagi untuk rezeki tonjokan komulus bangunnya bapak Tono mantu mantokno anake guys. Niki carane niki endok tahu mie karo buncis. Iki sing ngisor ki nek buncis e. Payake gantine payak iki kerupuk ini guys. Wis kena nggo sarapan nggih. Terus iki mau dhisik nyambel tempe sik sakmene iki. Terus tak masakno apa ya Pak Suma? Sambel tempe, terus sambel tomat, terus karo nganu guys. Tak tumbasno oseng-oseng jantung pisang, kok lali aku. Pokoknya iki mbluwenger dek guys. Desih mendem esuk-esuk iki perkara ndek iki sedina iki perkara bathang tikus. Tak odel-odel lho guys ngisor ngono. Temoke iki masamu ning ndi? Ning ngisor kolong rak grabah kae rabutan. Astagfirullahaladzim wis dadi apa? Wis dadi banyu ngono kae lho guys. Banyu nyemomor ngono mangkane bau iki menyengat sampai teko ndi-ndi. Angger setiap arep masuk kamar mandi lah kok mesti selengut bauke menyengat pol. Tak goleki tak buatreki ora enek. Tak goleki ning kamar-kamar kene sebelah kene iki tak odel-odel tak buatreki ngisor-ngisor bayang sor-sor kolong gak enek. Jebule temoke ning ndi, guys? Jebule temoke iki ning sor kolong. Sor kolong ngono kae. Walah tikuse sampai kuwedi bedodok ngono. Ki arep tak sambi nyuci lho guys. Oh wis bab. Tak sambi nyuci, tak sambi nyapu, ya urung isah-isah perkara bathang tikus.
Saiki wis temok, alhamdulillah wis karek buak ning sampah ning guritan kok. Tak de kresek kae, guys. Kate kok walah sumpek rasane iki. Bauke iki menyengat kaya jan. Sing ngobati niku ya sapa ya, guys? Kok ya bathange iki ngepasi ning iki mau temok loro, guys, ning kamar mandi ngono tapi kan agek mati. Dadi ambune iki yo nek konangan kan yo langsung dibuak. Lah iki ora konangan nih. Sampai momot awake di nganu tak sampai tak susuk arit ku lho. Lah ora kenek. Ya Allah, so gilani aku rong sarapan ngene iki. So mbuh iki sarapan gethuk ya guys. Emang di kayak gethuk Mbah Dok iki nek kon gawe panganan ngene iki jan kreatif tenan pokok iki gak duwe wegah, guys. Ndek iki aktivitasnya bener wis tuwek tapi nek kon gawe panganan sing utri terus apa ki gethuk niki terus sego tiwul bangsane ngono-ngono kuwi gatot. Ya Allah, iki berkate dhisih ndek bengi. Berkate ngadroh ndek bengi, guys iki. Jajan-jajanan enek gedang. Terus iki yo gedang, roti, iki madu mongso. Wah, enek apa? Ora mambu cah iki. Enek pastel bareng. Terus iki yo roti. Pak Su gak tak gawani soalnya Pak Su ki ngene-ngene iki gak patek seneng guys wong iki. Pak Su ki dadi wong iki gak patek nyemil. Maksudnya gak patek nyemil ki nek enek panganan apa ngono ki gak roti kaya ngono-ngono ki gak patek seneng, guys, kecuali kacang jabut, kacang tanah. Nek enek kacang tanah ki lha mbok sak tumbu yo entek sak ndekan nek Pak Su. Nek sing ngono-ngono kuwi ki gak patek seneng ya, guys. Meski pekerjaane dhisih meskipun ning omah tapi jek numpuk, kura-kurane jek utuh. Terus apa? Cucian, terus iki engko tak ringkesi ya, guys. Iki engko pralon-pralon ki arep tak kek jero ngono mesisan. Dienggo delikan tikus malah. Tapi nek ning jero ki apa-apa masih yo bekakrah, monggrok-monggrok tapi gak tau enek bathange tikus, tak omongi. Kono ki kan gudang ya, guys, jero kuwi. Tapi jarang enek bathange tikus, kok malah manggok nyelempit-nyelempit makane pralon ki engko tak lowobokno ning jero gudang kono. Mesisan dadi siji. So mendem aku esuk-esuk perkara biatang iki, guys. Teko sekolah ki agak blusuk omah lho, guys. Terus mandi, berangkat pramukan. Hati-hati lho nggih. Dompete nganu nduk sangune ning iki lho, lemari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lemari ning dompet pink cilik ya. Panas ya, guys. Panas esok cetar. Walah. Loh, sangune gak mbok cipok. Nek numpak motor hati-hati lho, Dek, gak usah ngebut-ngebut lho. Hati-hati tenan, nelon-nelon lah. Sing penting tok nggon slamet ngono lho. Gak usah ngebut-ngebutan. Blonjo sik, guys, blonjo karo tante, karo maksu. Blonjo golek apa iki? Sing termurah apa? Promo minyak goreng. Enak bro. Maksudnya lho. Aku kecap ya nipis sih. Odole gak enak sing ngono ya. Kok Pepsodent kabeh. Minyaknya gak enak sing promo.
Golek buah ya, golek buah. Sing apus-apus. Apa? Jajan. Lagi atas ya, Pur. Kerupuk ki atas ya. Kena saludan. Enak. Kosong token. Gula pasir kosong. Iya iya golek buah ya. Golek buah. Kurma. Ndi? Ayo apa? Per sih. Per. Kerasa kan sih, Mbak Bu? Untuk perang. Oke, biar berapa kilo apa kilo? Kesel guys, Pak Su anggek teko kok baon. Sesuk sik balen ae, Mas. Pacul mau tinggal kono berarti. Kesel bar mandi, bubuk. Mau dhisik yo anggek teko, blonjo. Dindae tak tumbasno per. Nah 2 kilo. Terus karo tumbas telur. Pokoknya perlengkapan ini lho guys, duwe perlengkapan ini ki kok ayeme kok ora mekakat. Ayem pokoknya duwe cawisan odol, sabun mandi, sampo. Sabun cucine isek iki mang ora tumbas dhisik. Terus nombesno daleman-daleman dinda iki mau. Tak tumbasno guys, soalnya wayahe ganti kabeh. Siot-siot. Cah sekolah iki penting. Daleman-daleman. Tak tumbasno 3, dinda 3, desih 3. Tak masak segone ya, engko nek bengi lesu. Isek. Tapi mambu sing kok kono. Tak buak ning kulitan. Lah atome ya pecah. Mancine wong wis ngono kae apa? Kaya medhok ngono lho. Wah, nang omah emang melok ngombe banyu es. Jene tak gani botol gede ora usah ngombe banyu es. Banyu es ki apa Mas? Nek teko omah ki terus buileng kuwi lho. Aku mangkane emoh aku gak tau ning ora-ora ngombe banyu es iki. Ya bener kuwi jarene keringet langsung metu kok manas lah, tapi nek wong sing gak cocok kaya sampean ngono ki yo langsung pok sirah ya. Banyu es ki nek anggek ngombe seger. Tapi efek iki sorene. Kayak dicak mantuk doke, Nduk. Kok apa gak bumbu? Apa gak bubuk? Lek cek mentilinge iki. Ibu dipek kakak lho.
Mbah Kong gekno kopi apa ora? Bar ngombe? Dinda yo urung balik iki. Anu motokopi kakak karo nan akte sing ngakon bu gurune. Ning papangan kono ya mbek kanca-kancane. Dikon nglumpukno kuwi, dikon numpuk. Senen iki wis numpuk ngono. Lah sesuk wis setu. Yo karek nganu dok, karek bocah iki melok pora ngono kuwi. Kan enek kegiatan OSIS, enek opo ki ya tergantung bocahe, nek bocahe males-malesan ya emoh, ya gak melok ngono maksud iki. Wong ki ya karek wong ndeknane, Bu, aku ki melok OSIS pora ya, Bu ngono. Lah ya karek awakmu ki piye? Tak ngono kuat pora nek OSIS kan ngono kae. OSIS ki pokoke wis melok kegiatan sing mulai esuk sampai sore kuwi kaya apa nek ngarani kakak pembina ngono apa piye ngono kuwi aku mari cek omongan ki yo ora mudeng ora paham blas aku ki. Mbah piye sing anu pramuka lagi mantang teko nggeh-nggeh ki jam 12 apa jam piro yo. Apa jam setengah 12 ngono. Lah terus gedilu anggek mam adus jam 1 budal neh pramuka. Terus mulai wis jam setengah 6 sore iki mang wis meh magrib mang nggih mulai. Mangane kan entuk sego gratis kuwi, Kong. Esuk cara sarapan ke omah, engko jere jam 10 jam 11 segone wis kena nggo mangan awan bicara ngono yo. Wis mangan awan, jute angger teko omah tak kon ndang mandok ngono. Aku nggih bar mamik, Bu. Apa nek ngarani MBK bar mam MBK kuwi. Reh wareg. Yo pisan tok kuwi, Kong. Bar kurah-kurah guys dhisik. Dhisik iki sesuk rencana arep melok nelajar telek pitik. Nggone anak lanang, Pak Su sing koak. Lho nek kono ki gak enek iki terus nganu gak entuk telek pitik nu gak enek nek Mas Arif wong marai iki tukune lah yo akeh pisan, gak trimo sak-sak rongsak. Wis aku dok parek kok tengku. Kuwi lho nek ape do manis sego anget. Kono ya nek sego dekat pang diwo sak pirang dekat. Ndeknane ngedono nang saret ya Mas ke. Dinggo iki lho ngedono ya langsung saret ek kok. Lah trimo kaya sampean tukune trimo piro? 10 sak. 20 sak ceroe peng-pengan. Jilah kowe nek ndeknane tak ratane ya rata lho tak kono tak kaya sabuh tak buang ngono. Nah iya. Ngene Mbah Kapu jere sulamane ya agi tok ya kicir. Lho telek iki ambune kok telek wong iki. Ambune iki persis kuwi lho. Wong ditacar wong baone wong iki tak nggo lingatan kuwi ora botah kok. Angin kok ngono los e. Ngono ki tak maskeri barang ambune iki cek tembus ae kok. Padahal maskeran apa ngono ya cek tembus ambune ngeleng kok. Pakane jagung. Lah ngono nek sing mbok tuku ki rak brambut tok enting ngene Gong kuwi ora iki. Abot iki. Kuwi nek kon iki. Wong ndek iki sing ngusung jere Pak Agus sedo kakok kok. Nganu. Njaluk nempel Pak Agus karo Pak. Boleh kae. Aku kae ijo yo Dik. Milih ora. Oh ambune iki tapi kabeh rata-rata sak rono mbon ki ambune kuwi kabeh. Nek sing wong gak rahapan ya tenan walah. Ora kok telek pitik kok. Ambune kok kotoran wong lho. Nah ngono ngedono nang kono dasarna kene mbok nyempil sithik. Lha ndek sekali ngedono ya langsung kono kabeh. Sing ngedono anune mulai entaremu. Gak ya wong kono ngawi wong Madiun kono kok. Mek ado kuwi. Demak. Kuwi kok rada-rada kok. Gak trimo kok kene. Ora trimo kok kene. Wis sawe nek glundung, Kong. Mantuk, Dek. Mantuk apa mbumbuk kene lho?
Nek kok Bu iki kok piye? Ben ibu ben ngeloni Ora ngeloni kakak. kakak kok. Nggak mantuk. Sekarang api narino nih, oh ibu ini lho.